nyelik kembange terong sir-siran ambek wiwik tajak nang omah kosong bangkeane tak grabak tak njiwiti bokong tak kira merangsang tibake dileboni orong-orong roke rek tapi saiki dadi bojoku tuku roti logor glundungan anake mati ketiban gelungan cari dari bemu bae cagar budaya dolor iku peninggalan purba penuh nilai-nilai luhur lan bersejarah candilan arca dolor relip lan pura patung berkepala satwa arane tuku prasasti dolor wis memuat sandi sastra ditulis nganggo aksara Huropa kanggo beberno dolor cuplian sejarah babat tanah Jawi Jawa tapi bener dolor omonge wak kaji delok tingkae menungso kaya gabah diinteri apa maneh dulur urusan rejeki masih dalan sesat tetep dilakoni tapi seje maneh dulur ambek ceritane preti bapakne ngoyo-ngoyo setengah mati karepe biyen didaftarno tentara waktu pantokir gak jadi akhirnya saiki berubah dadak dadi banjir ayo Cak
rondo anak papat tapi rupane si ayu dek kepingin kenal karo aku tapi sayange wedi karo bojoku dek SMS mlebu nang nomor HP-ku nek dina Kemis dek ngajak mlaku-mlaku aku dirangkul gak kuat rasane imanku jengkel-jengkel tak enggokno nang burine gerdu dina Jumat dheweke noleki aku tangane nadong mas endi bayaranku lah kok dilalah konangan bojoku aku ditendang ngeneki kabilatorku nek tak pikir pancene sing salah aku gara-gara kenal rondo aku gak kerja 2 minggu masang baute motor kok bolak-balik keliru mobil tak ganjel dongkrak tak sing modot dongkrak cekap semanten dolor kidungan kula monggo pinarah ingkang sedeja Dewi Gasline nanggung keban iki. Ayo, kate melayu nanti. Kemana? Ayo kate melayu nanti kon yo. Tak golek mumet-mumet dadan sana kemari membawa alamat. Enak. Ndasku cek datar otak. Wong kancane lho. Maksudmu iku lho lapo kan kok kaya ngono iku lho. Wis aja kate alasan kon yo. Tak doleki nang mburi nang arep gak ono. Ngeleng kon, kate ngeleng. Pasamu garangan nang ngeleng. Turune ula kon yo. Pasamu supali turun jero leng. Kon supali nek atine sumpek. Apa? Sikile dene jero leng, ndase ana njaba. Lah iki tak bacok kene jempolane. Ayo wis saiki ngene. Apa? Wis ganti. Lho, kok ndek kene, masa kan ndukur salon kono. Lho, tak ilat muka apa kon, Kok? Sing karepku ki sing ya apa sih, Ding? Masa kon lali-wan kok lali-lali kon. Apa lali aku sik normal kok lali iku lho. Waduh, ya brek iki rek. Iki lho, Bon, nika. Sing ndi? Kon nang omahku iki lho. Dina Minggu iku. Dina Minggu ya. Ya esuk. Iya. Minggu esuk. Minggu esuk. Iku sorene malam Minggu iku, Ding. Gak malam Senin ae kok. Malam Minggu. Gak ngono tak go hentel-hentel ambu gak apa kon, Kok. Sing kan maksud iku sing ndi rek? Minggu ya. Oh iya iya. Pas mari beduk ya. Mari beduk. Nah, mari terus tak tinggal nang mburi kon malah disuki bojoku. Oh iya, disuki wedan susu Ding. Masalah kuwe enak tak ombe, tibake susune bojomu seger tibake Ding. Seger ah? Iya. Mulane kempes. Ya apa sih konku? Padahal sekarang Tutu iku lah. apa sih? Goblok gurutuk. Sing di siting. Ya apa sih rek? Wis ngene ae. Iku lho, malah kon mari ngono terus tak gawani ya. Oh iya iya iya. Iku lho. Walah, saiki wis rusak, Ding. Apane? Kok kaset melihat kabeh kon gawakno aku iku lho. Kok kaget sih rek? Lah kon gawane apa? Kono cok katek mbulet lho. Bulet apa dan ula bulet kon niku. Ula ya sih. Lah kok bulet-bulet apa? Saiki kon dadi ula yo pantes. Lah kok iso? Ula ngendok. Ula ngendok diceblok wetengmu iki. Katek bejo aku jeblok kon ya. Lah lawan bijuk kon niku. Wis saiki terang-terangan ae ya. Ancen sik ketega nek dilungkas deres rek. Sik ketega iki delon-telone sakmono kae. Lah karo ngono neng ngono gak nyitak botol saiki aku. Ya apa sing? Sing di situ. Masyaallah hari iki tak bledosno lho ya. Jelas tak bledosno ki. Ya tak ngono bom akan bledosno iki. Mungkin teroris ngono ah. Sing kok bledosno iku lapane. Duwe kundira, duwe kunting. Ya apa kan iku? Arek pekun dipek kok dendi yang ngono. Oh takon aku.
Iya, sing dengar iki. pungkasan sing kopior yo aku ae. Lah nang karen ndi? Ya. Ting waca, ting. Ting la la la. Kok iso ngono lho. Sing kok maksud ngene lho, Ting. Ngomong bloko suta. Ngene lho, Wan. Bicaralah secara transparan. Kon nanggonku ya. Iya. Mari ngono kon sambatan bojoku. Oh, iya. Bojoku gak wani ngomong terus nanggone aku. Ya. Oh iya. Duit sing kok gawe iku jangke gawe tuku Meksiko lho. Oh nagih takon niku. Wah, kon gak kroso sih kon. Kok ilangan ingatan kon yo. Kemana duitku. La la. Gak ngon kon ditagih kok malah mumpeng sih kon iku. Ting, Apa? aku kon iki aja sampe gegeran perkara dhuwit, Ting. Utangku benduk ndi, Ting? Heh? Utangku benduk. Ya jelas go omah. Saiki nagih pondok ndi? Nggo embong. Akeh gua ngono iku. Heh? Mari ngono. Pantes kon. Ya gak ngono, Aja Bon. mbok kadile wong kon, Ting. Ya gak ngono. Iki padha tuwek lho iki lho. Kon tak juga kon. Pas aku iso emosi, Ting. Ya gak ngono, Bro. Sarengane kon. Bro. Iki akeh wong lho. Gesel sak ngono kae lho iki. Perlu nagih ngono. Cup nak cup ting menengah ting menengah ting oh Apa kon yo? Mangkeh kon yo. Ayo, kapok. Berotal wetengmu kon. Kita ke malah ngempeng kon. oh tadi kon gawe loren atiku kon Ayo, saiki tanggung jawabmu ya, Bang. anane kon anane aku utang modal apa sih Ting ayo Ya kurang. lah kon anane ngutangi Ya luwe. lah luwe kok ditagih Ya apa punake? lah iya Kak kono jelas kon niku. nah gak nyaur keter apa kon Hah? keter apa gak nyaur Yo tak laporno gak trimo aku. lho Tak laporno kon. keter lapor nang sapa kon Kan sing dokor-dokor. kaya to Pite jero. Saya dokor-dokor kono lho, Bang. sing lho iku sapa Ya mendung, motor muluk. Layangan pedot. Mari motor jiret gulumu. Kayak iki ono sing ngatur. keter lapor sapa kon Ya Pak Lurah. kon keter lapor lurah Kan lamu Pak Lurah. kon gak krungu kabar ah Apa? wong lurah budal lumroh ngono Heh, budal lumroh kapan mulai? lho ya gak mulai paling rabi nduk kono ben arep kono bae Asale mulai mesti jan wis. Cak medak utangmu to. Ya lapor nisore lurah. sapa Lho Pak cari. arek iki goblok gak krungu kabar arek Apa? iki cari kuntune loro gak iso mlaku Ting motone perpet-perpet saiki Lho terus parase kapan? gak iso waras Ya ya muga-muga untune mrotoli kaya aku ya pengen. Untune kaya aku kari loro kuning pisan iki. lah carane yo pote Ya tak kromno meneh. padha wesi ya dikru Kak, nek Pak cari gak ngatasi. iya Lapor nang Sanungsi aku. sapa sanusi ku Lah sing jaga kupon iki kok. polisi Lah ya polisi ini jeneng Sanungsi goblok. oh, polisi ae Wis tak laporno kon. le kon tak elingno kon pompong durung wuwuh embuh wong lapor nang polisi ku gak gampang Yo gak gampang lho. kon ro wong dihukum iku gak wong salah tok iku wong bener nek kepecet dihukum Lah apa wong beter iku? bener Kon ngomong beter. Oh, apa wong bener beter iku lho. aku ngelegis Ya gak mungkin. Kok ndi ana ceritane wong bener dihukum. saiki nek kon gak percaya nang kantor polisi Iya. ana polisi lungguh ngomong Pak tolong aku sampe hukum Pak meneh mlebu kon wisan Hah? meneh mlebu kon Kon gak tau tekepruk wong apa nek. lah lha apa Yang mesti ae wong nek aku ki tawa-tawa Pak, monggo sakniki kula sampeyan hukum, ya mesti dihukum. aku iki ngenteng kono sami ana masalah hukum menghukum Ya gak iso. saiki sadurunge saiki wis kon aku sakno kon lho ya sadurunge kon lapor nang polisi umpama saiki aku polisine Wah, polisi kok wetenge jembluk.
Lho sak apa sih? Kok kakan mangan gak beres ketara iki. Oh gendeng ah. Lha wetenge mlembung ngono. Ala apa nyene wong lemu kok? Nek kon niku duduk polisi. Apa? Iku wong keamanan kon niku. Ya polisi apa? Polisi tidur kon niku. Kon dilapor. Sak bomo iki Iya, iya. Sak bomo kon dadi polisi nih. Iya. Terus awak dhewe pelapore. Iya. Yo. Lah nek Iya. kok nek gak jelas kon kok dihukum. Lah apa? Saiki ya. Saiki kita. Gak mari besar ae. Gak duwe kemedah goblok. Ya saiki ting. Saiki ngono. Saiki. Saiki ngono aja ketik mendelik ngono to lah. Singkat padat iki. Singkat padat apane? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sopo iki? Kula, Pak. Kate lapo? Ajeng lapor. Jam piro iki? Niku jam 7, Pak. Kantor tutup, balik. Jam 7 kok lapor. Dia tutup, Pak. Tutup. Selamat pagi, Pak. Oh, selamat pagi siapa iku? Kula uteng, Pak. Kate lapo? Kajeng lapor. Jam piro iki? Niku jam 11. Sik tutup. Pas sik tutup. Sik tutup. Diplang goblok kok iki. Diplang rasane kantor polisi. Selamat siang, Pak. Siang, siapa iki? Kula uteng, Pak. Lapor ning. Anu, kajeng lapor. Jam piro iki? Jam 12. Tutup siang. Tak buka. Tak tutup. Tak buka. Tak tutup. Tak inceng. Tak culak. Lah polisi kon ninceng. Gak ngono lah karo ngono kantor polisi pelangen maren. Lah apa diplang? Lah terus kantor polisi gawe larang-larang. Lah apa gak tau buka iku? Oh dibuka ta? Bukan. Nek wis wayahe jame buka dibuka. Oke. Ya, iki. Selamat sore, Pak. Sore. Nggih. Siapa iki? Kula uteng, Pak. Lah apa? Kajeng lapor. Mlebu. Kan mlebu aja, Pak. Ya mlebu nang kantor kono lho. Kantor yang pundi Ha iku. Oleh domo aku niku. Mboten ngoten niku kula garisi. Kula, Pak. Oh, siapa iku? Kula uteng. Kate lapo? Kajeng lapor. Mlebu. Siapa iki? Kula uteng, Pak. Kate lapo ning? Kajeng lapor. Mlebu. Mlebu dhewe. Oh, kan mlebu iku lho. Kok balak-balik kok ngon mlebu iki lho kamare lho piro? Oh, dadi positif lapor. Positif lapor, Pak kula, Pak. Lho, nglapor sapa, Ding? Liwon. Heh? Liwon. Lho, sebab apa liwan kok laporno? Liwon sing betik niku lho. Lap apa liwan? Oh, jebablek niku. Heh? Ndablek. Dablek iku lha apa persoalane apa iku? Mboten coba omah utange kathah niku. Lah utang sapa ngono? Nggih, utang enggak ada utang kula. Utang piro? 700.000. Oh. Mboten terima, Pak. Terus kok enggak terima ya? Mboten terima jelas e. Itu termasuk pasal penipuan iki. Penupian nggih. Penipuan. Sanji Pak niku termasuk. Kan itu bahasa Mandarin Lho, barang, Bos. sanji Pak niku. Sanjipa itu 378. 38 nomor napa niku? Oh, gendeng. Sampean sing gendeng. Ding, Nggih. pihak pelapor iku kudu sing dilaporno supaya kendang gak ditabuh sisih. Niku terbangan jenenge, Pak. Lah apa? Kendang tabuh jejen niku terbang, Pak. Pelan. Oh iya ya. Pelan lindan. Supaya iki ana pelapor dan ada yang dilaporkan. Saiki tolek ana liwon kon rene, tak hukum ya rek. Ngoten ah. Ya iya. Oke. Lah kon balik maneh. Niku liwon kangen mriki ya. Liwon kon rene tak hukume. Oh, ngoten. Ya iya. Poplek. Lah kon balik maneh. Madosi bendo, Pak. Lah apa? Mbacok ndase liwon. Kon ana kene lho terus sing tak laporno sapa kon niku? Oh iya ya. Iya apa kon? Wis saiki ngene ae, Ding. Kon sing Wis, aku dadi polisi. Yo aku tadi oting. Iya. Oh iya. Kon niku pantasmu dadi satpam kon niku. Dadi polisi gak pantas kon niku. Kon tadi apa kon? Heh? Tadi apa? Polisi. Lho dinese nduk kantor ayoan. Gak. Oh ndi? Kok galang-galang kono. Kon iku telo Kator ngono goblok. lho kabeh nduk embong. Anggenmu awak dhewe iki polisi daten-daten ngono kan. Ayo nduk kantor won ngono lho. Kantor, Bro. Bro. Ate ke topi ayoan. Gak. Gaya apa? Gawe udeng. Enak cek koyo dukun ngono. Nambani wong gendeng kok ngene wolung kono lho. Maksud iku pek kabaret koyo aku. Kabaret. Ngono kabaret won ngono lho. Kabaret, Bon. Oh. Wah, Ate nggo bedil ayoan. gak ketepil. Apa iki kok? Yo kayak ketepil ndase anakmu kok jane ceplok. Sepatu ngono lho. Becil ngene iki lho, Klaras panjang. Laras panjang. Enggak meneh apa?
Laras. Oh, laras tak laras. Iya. Pustil. Pistol. Ada guys sepatu apa di sini? Gak klompen. Jepret. Ya sepatu blok iki lho. Oh iya wis. Gak gawe anu ah, gak gawe sabuk iku ah. Gak wis gawe anu rapia ya. Selamat siang, Pak. Oh, selamat pagi. Loh, pagi. Jam 6 esuk goblok. Oh, jam 6 iki. Jam 6 jamu bongko kok gawe ae. Oh iya. Sugeng enjang, Pak. Ya, selamat sore. Kon iki Kula cara Jawa. Oh, kados Pak Uding menika. iya. Pak Jamal iki keteng pundi Pak niki? Jamal anu dipindah ngono lho. Lah Pak Sukadi niku. Sukadi kon garu tadi sekoras ngono lho kon niku. Lah sing Pak Widodo niku, Pak. Pak Widodo saiki mulai nang Dawar. Ku kanca kula niku, Pak. Lah Pak Miskan niku. Miskan mati ngono lho. Walah, saken. Mati. Terus Pak Ripin keteng pundi, Pak? Ripin pindah nggo nunggal mimpin ludruk saiki. Oh, mriko sedaya nggih. Iya. Lah terus Pak Jono niku. Pak Jono iku kate ngaploke anakmu. Lah napa? Gak ngono kan iki kate lapor ngecek polisi kan iku. Apa polisi kok total iku? Lapor apa anakne polisi kok ngono-ngono. Kenalan kula kata, Pak. Wong kenal polisine akeh nyatane. Sugeng enjang, Pak. Ya, Nggih. pagi. Ya Nggih. Sapa iki? Kula liwon, Pak. Lha apa? Nggih, mboten nenten napa-napa nggih kula dolen mriki. Oh, dolen. Nggih. Heeh. Nggih. Kan iso cekat kan. Wis saged, Pak. Timbang disekat niku mau Pak Remi mau Pak. Oh, gajone kiyu-kiyu ya aku iso. Wis saged ta? Ayo gas-gasan nang maren ya apa? Oh nggih monggo. Ya prek kantor polisi kok dijak gawe main iki lho. Oh lapor ta? Lapor ngono lho. Goblok. Sugeng enjang, Pak. Oh, pagi. Nggih. Iya. Nggih, kula liwon, Pak. Iya kata apa? Anu kula uting. Lho kok jenengmu kok loro paling. Mboten wau liwon, saiki dadi uting. Kok lalian sepelmu kok. Liwon alias uting, Ya Pak. apa katene? Niku kula nglaporaken, Pak. Lapor kula. Kon lapor sing laporno. Niku liwon. Masalahe Liwon niku enggak ada utang kula, Pak, tapi Nggih. nggih mboten purun nyaur. Niku 100.000. 100.000. Nggih. Lah kok tagih ya apa? Tagih niku muring-muring, Pak. Kula kajeng dijejek, kula kajeng diloloi boto lho, Pak. Loh, kon dijejeki. Nggih. Lho iki tambah penganiayaan iku. Lah, nggih. Penganiayaan pasal Pinten, Pak? 356. Nek gak salah lho. Lha pun salah, Pak San. Sing pasti ngoten lho. Proso. Lho, pun proso wong polisi proso. Gak tau nyemak masalah hukum-hukum itu. 351 ta, 350. Angkare hukum rimba, Loh. hukum karma. Pokoke kula niki nglaporaken Liwon, Pak. Liwon Enggak ada utang kula 100.000. 100.000. Nggih. Terus kon kate dicekik barang ya. Nggih. Iki pasal berlapis ya. Oh, nggih. Saiki ngene. Berlapis napa, Pak? Berlapis Lapis napa? baja. Padane teng mawon. Iki rangkep-rangkep ngono lho. Oh, Dadine persoalane iki koalisi. Oh, ngoten nggih. Komplikasi persoalan iku. Kadine komplikasi. Niku penyakit ta, Pak, sampai komplikasi barang niku. Rangkep-rangkep lho. Dadine mari dihukum sakmene tahun terus ditambah sakmene Oh, tahun. bertumpuk-tumpuk. Mungkin iso sak umur hidup iki. Liwon niku. Iya. Walah, Pak. 400 tahun. Nggih Liwon niku sampe dihukum sak umur hidup ngoten. Iya. Saiki ngene. Nggih. Ya apa? Kon trimo tegak. Lah nek sampe dihukum seumur hidup atik berlapis-lapis ngoten nggih. Saken, Pak. Liwon niku anake kathah. Iki njabut perkara lho kan lho. Njabut perkara Ya mboten napa-napa kula jabute mawon, Saiki Pak. gak apa-apa kok jabut. Nggih. Ya diatur. Wani piro? Wani piro? Kalau gitu ku beri satu permintaan. Ya, Iya. pengin ganteng. Wah. Ngeten Pak nek kula ningali keluargane Liwon nggih kaya ngoten, Pak. Bojone nggih kuru, Pak. Bojone Anake kuru. kathah. Bojone sing nggo kerjane kok jek urip ta. Bojone mek setunggal ngoten lho, Bojomu Pak. piro, Jek? Niku setunggal. Wah, barine telu. Nggih telu tapi mboten ndase kabeh. Rapi telu elek-elek kabeh. Pun Pak ngeten mawon. Iya, Pak. Kula trima, Pak, ampun, Pak. Kon timo iki Nggih trima saken lho, Pak, kula, Pak. njabut bendel iki njabut bendel. Mboten napa-napa kula torok njabut, mboten napa-napa kula pun saken kula mboten mentolo, Pak. Terus ya apa iki? Nggih pun kula ikhlas mawon pun kula trima, Pak. Gak nangis ya kon? Mboten mboten Satu gak nangis. Nangis sama dulu. mboten. Kon merjing.
Mboten mentolo Pak asli lho Pak. Dilingno. Anak iki lho kata Pak. Gak ngono lah apa polisi kok tangisi. Ding. Ngene lho Ding sakjane ya apa Ding? Aku iki lak wong tuamu sih Ding. Terus jak guyon kaya ngene lho. Bener dunia entertainment niku nek kene kon niku termasuk partnerku. Tapi walaupun bagaimana kon anakku kon iki. Dadi anakmu aku. Lho gak dadi ngono jeneng anakku kon. Terus masalah apa Pak iki? Saiki aku utangku akeh jene Ding. Utangku akeh. Bener iso nyambut gawe Pak. Saiki ngene ae Ding. Heeh. Awak dhewe iki kadung nyebarno undangan Ding. Lho terus maksud peno? Lan sunatmu iku apa? Sunat ya saya peno iku. Apa? Lah nanggap tipiko. Iya. Iku sunat e sapa? Sunatku dhewe ngono lho. Kok duduk sunatku ah? Duduk. Kon dorong. Hari kira liyan. Sumpah, Sumpah. aku tak delok. Kon gendeng ah. Yo prasaku sunat kok. Dorong aku iko Ding kon tak panggu iko. Waduh peno iku ya apa sih? Aku kadung nyebarno undangan iki nek. Ya apa? Tak lali. Tak pacaki goblok. Anggenku klopo. Lho lha apa, Pak? Hah? Undangan kadung tak sebar 7.500 Ding. Gak ngono ngundangi sapa ae. Demit gegeblok. Kae. Kon gak nuruti wong tua tak jejeki. Nah. Kok caplo sih, Pak? Kaya akrobat iki Pak rek. Penuh iku. Ngene Ding. Nuripno. Nah. Wah. Wes ngatas ini. Lho. Duduk. Pak, aduh. Pak. Aduh, Pak. Wah, kan dhewe yang ngono Ding. Kok perahu-perahuan sih, Pak? Ayo mlebu. Ya apa bener ku golek duwe kok iso ngene iki lho. Makane aja memelu utang ae ta lah. Bang cowiran sakmono kae aku pegel nyemayani ae. Nek wong nagih semidan. Aku ditukno. Ayo kata siapa manang kon anake lho, Nak. Aduh, Apa sih, Ding? untuk sinjet-sinjet. Wong ngene kok singset e. Cetak anu dhewe. Tenan kuncene. Weh, Ini Pak hotel. Ini Pak ngolah. pada dong dadi ae kon iki. Kok piye? Oh iya. Iki lho. Kok tak jejak pisan kon kok. Wah iki dipaku ae, Pak. Apa Sik dipakai? gajak coplok. Sing apik. Iku rek. Yo ngene arang sembayang iku. Aku kok betane kae iso. Padahal bawon itu. Aku nek sembayang celonoan soalnya. Aku bedah ya. Aku wingi katene ngutil sarunge arek-arek ya. Konangan. Wis, lah. Lah persis sunat ta kon. Apa? Apa? Warung sunat picek iki. Kok kena rapuhi lho. Wis. Celana tukang foto Pak aku. Hah? Celana tukang foto. Halo, foto kalau. Kakang ganteng kan aku iki. Bapak iki kudu lara, Ding. Kudu lara. Kumangkane Ya mbuh, Pak. lara apa aku iki? Kadang-kadang nang gulu, kadang-kadang nang ngendas. Lho, Mat. Masalah. Kon karo anakmu kok cik rukune. Iya. Inginane kok nek nggone perapatan ning ngono anakmu kok jak ngemis. Ya ancene keadaan yo tak duwe are, Ya Mat. kenemenen kan iku wong bojo papat anak papat. Kaket bojo jane. Kakean bojo. Iya, omahe wae angel dolekane. Betul aku betul kiri-kiri. Makane HP-ne gak tau diaktifno. Ngene iki Awakku apa iki lara kabeh rasane. Iki mari tak iku lho, Mat, njaluk sunat, Lho Mat. sida sunat. Iya. Arek sampe-sampene gedene gak kok sunat no. Gak duwe bondo, Dik. Gak alot ta iki kok. Lah, wo. Pak aja disunatno aku. Apa? Diklenyehno ae, Pak ya. Padane pacul ae kon Nek iki. andep, Pak. Jane tak sunat iki biyen, Mat, bondo gak ono, Dik. Awakku ya lara-laran rasane pating dilegot. Mbok beke iki sing derani iku. Iki yang ngetokno buwan barang Ya iki. iya. Bapak, Kon lek tak ulem mana? sing met kon, Mat. Wong Kon tak kon iki ulemi. kenemenan bolak-balik ngetokno buwan ya won.
Sampe pegel aku bawa nakon iki. Iya. Temen iki. Mosok sak wulan duwe gawe pindho iku. Gak apa-apa, tapi bojone nakalan Apa? Ketekan gula 10 kilo. Apa? Sing 8 kilo gula. Sing Sing 2 kilo. 2 kilo diceli rumes. Iku bapakmu dhewe sih. Kene aku gak iso nyumbang awakmu apa-apa. Ya nek sik sumbangan, Dik. Tak sumbang calak ae ya. Ya gak apa-apa, Dik. Oh iya aku seneng salak jen aku, Pak. Salak. Kupingmu iku kero. Apa? Calak. Oh salak ta salak. Calak ge nyunat kon. Iya Wis ya. wani sunat, Jon. Gak loro amat iki. Kayak dintup kalau jengking. Wah, Lah. tapi nek junet titik lho ya. Iya. Koyo dintup semut ngono lho, Won. Gak Kalau jengking semut gak tapek krasa kalau jengking ae cek nyangklaki. Engko nang lorong, aku nek Enggak, loro sumpah enggak. Gak betah loro. Enggak, aku. gak loro. Iki lho wis tahu. Gak loro, cetil kok disambar bledek. Ayo, ya apa tuh jambar bledek iki? Iya, Dik, iya. Ya tak sumbang calak. Iya, iya, Dik. Tak susule dhisik. Ya ambek dhuwit ngono iso, Dik. Eh? Ambek dhuwit ngono lho. Duwe gak ono sodok ono. Kon Kon wis ngono disumbang mah. calak iki mbayar piro angketmu? Ditransfer ngono lho. Calake lebok nepis Pak, buke lho, kok nek Mas. mari sunat tok buwan aku tukono HP ya, Pak ya. Gampang. Sing blek-blek lho, Pak, sing blek. Oh iya, Blek kerupuk iku, Pak. tutuk blegedet iki lho. Engko tak gawe. Ngiras-ngiras hiburan. Iya. Nanti tanggapane lah gak ono kon. Gak ono, Gak Mas. tanggap apa-apa. Gak duwe apa-apa, Dik. Nang apa-apa. Calakku iki teko Ponorogo. Oh. Dadi nek gak ono reog kan gak iso metu. Tak bono reog. Oh, walah. Hah? Aku seneng, Pak. Iya. Nek joget ya apa reok iku, Mas? Aja joget kono gondangan lho. Yo joget. Kok gol dipet blek ta, Pak? Aja. Kon joget bapak. Ayo. Pak, kok dating kok burung nyunat. Iya ya. Loh, Mat. Wong gede ngono gangen, Mat. Ya iki Aku wedi aku, Mat. Ponorogo. Bapak. Napa Pak iku? Pak, sapa iku? Calak. Dalan koyo warebi. Selamat. Apa? Iki warok ta orang-orang iki, Mat. Bapak, Lapo? iku cara tak nyambek iku, Pak. Iki mung sumur kok, Mat. Nek ndelok suarane jen koyo warok ancene rek. Bapak. Waduh iya, Pak. Kok kepaplake metu, Pak? Tenang. Aduh. Kayak kamu ini Pak lambene ndukur ta, Pak? Sing bisa lambene kari. Aduh. Oh, tak dijaran. Tak kejaran, Pak. Ilate tak dijaran. Pak iki calak ta. Apa? Kok ndadi Pak calake? Yo gak tradisi ngene ngono. Waduh. Kan calak liyane, Pak. Iki kaya Sumbangan. Pasti sumbangan iki lho. Apa sih, Nek? Kapal ekrek kabeh iki, Pak. Gak apa-apa. Iki Didono, Pak, didono. Ono piring. Lele. Aduh. Sing sunat sapa? Suarane ngalih, Pak. Gak ngono. Mbak, Mbak Ponorogo. Sing sunat sapa? Lah niki sing sunat. Endi? Niku. Lu. Kok kaya kok beluk? Mantun duki salon niku wau dirias. Eh? Dirias.
Kirias. Nggih. Slamet. Apa? Calak iki cara kesurupan ngono ta, Met. Iya, ana prewangane. Oh alah. Dodok. Dedok. Dodok. Longgo. Mana longgo? Longgo. Longgo. Pak ngono iki piroan ge Pak iki, Pak? Eh, Piroan ngene iki. 2.5 padahal tulinan ae itu. Tak sunat nek gak loro. Wedi Celenit. Dak. Celenit. Kayak Desember bledek. Waduh iki. Tak ono. Mbah jenenge sinten ngono. Mbah, namanya sinten, Mbah? Heh, Namanya sinten? Sukro. Sukro. Sukro kok jenenge suarane cilik, Pak. Iya anjane biyen kate keblobok ngono biyen. Masih dadi wedok welek ta iki, Pak? Ngono wae. Tatak-tatak matimu ya. Nggih. Wingi ana wong tak sunat langsung mati. Waduh wis tak. Sing dimaksud iku mati rasane, gak krasa blas. Loh, jare sapa? Mati wonge. Ngene, Pak. Ono kemero. Mboten lampune ambas sing mati. Mangkane menengo cek gak keliru. Oh iya, Ding. Nek kon pola terus, pola lontek. Oh iya. Santai merem. Nah, Gak loro. Aduh. Oh, iki alate. Aduh, Pak. Nggih. Iki Pak iku nek. Aduh. Yo gaten bareng Pak, Pak. menengo. Iya tadi belinjo bareng. Bapak Endi. Nika bapake. Riki. Kula nggih. Riki. Nggih. Sing sunat umur pinten? Niku kali 12 niku. 12 tahun. Nggih. Loh, kok wis sangar? Kali 12 ping sekawan. Wah, rada alot iki. Lung, Tapi gak apa-apa, tak gawe gandeng. nggih kula pas randika ngoten mawon. Dilemeki. Aduh ya apa Nggih. Pak? Ya menengo nak wong anjene wong gak duwe. Meneng ya apa? Lah ya gepeng ngene, Pak. Wong anjene gak duwe nak. Aduh. Lapo sih? Kan lapo? Ketinggian, Pak. Oh, ketindian, Pak. Nggih, pun kasar-kasar. Aduh. Bapak ndoke meledos sih, Pak. Meneng wae. Napa? Napa, Pak? Lah kok wis lorek ngono. Niku mboten tau adus. Iki perlu dikei donga higienis. Donga higienis Higienis niku napa? supaya bersih. Oh, Bapak, Higienis. menek margi sunat iki diru bondeng ya, Pak ya. padahal rambut diri bonding. Niki enten model ya, Mbah. Nggih. Nek sunat tradisional seling mari. Nggih. Nek akaro Mbah Sukro gak. Napa, Mbah? Aku nggawa contoh macem-macem jenis bentuk. Nah, Kon seneng model apa, Nak? Kon milih ya Apa? apa model uleg-uleg. Kakan cocok cara iki. Bentuke Pak. Iki lho Pak cara grindingan, Pak. Ya apa bener Kon iki? pesen apa? Model manut selera sing disunat. Oh. Apa kon njaluk blimbing-blimbingan? Nah, Apa model gear? Sing iku sing kaya pancen ngene lho, Pak. So, tambah ongkos. Tambah, Pak. apa? Iya, oh, Dikei siung. Api. Lah kayak bajul ngeten. Contone ana. Sampeyan jukane moto-motoan nggih. Nah, Ojo kaya uler. jamong Mas, jamong. jamong. Aduh, Pak. Solo. Anu Tuwa. Tongane. Pak, Bapak. Bapak keri, Pak. Bersih apane niku? Keri. Kaya mancing mubal. Seto. Pak dirisi, Pak. Apa?
ana gonggone, Pak. Aduh, Pak. Dipati rasa le. Kaloro. Aku sak mono Pak alate iki lho. Nek kon pola kliru. Yo. Meneng wae manut sing profesional. Aduh ya apa, Pak? Dicoplok. Tenang-tenang utekmu, adem-adem hatimu. Gak paling breset to separo. Lho ngono, Pak. Enggak. Wis profesional iku nak. Kabare Aja nyengkur pada pantai durung wawuh ngono. Pak, engko tugelane gawa ae lho, engko dikorupsi, Pak. Duh, kabur ae. Engko digoreng lho, Pak ya. Napa Pak? Oh, ganden. Aduh, iki Pak cincel-cincel, Pak. Enggak. Aduh, Pak. Iya apa? Pak, golekno air keras. Lagi napa? Cempu. Aduh. Hei, Dibotrek. parutan nanas mawon. Aduh, Bapak. Ndoke cencito rengat, Pak. Aduh, Pak, wis Kira aja angel. Angel. Padahal wis gepeng. Pas dadine ya apa lho? Pak iki yo opo? Meneng ae nak, meneng ae. Aja kuwatir, aku sik duwe alat teko Jerman. Aduh, Geng. Tak kei iku sinar laser. Oh, ngoten nggih. Aduh, Pak. Pak, aku Bapak. Geng, Bapak ae. geng. Mek cis nah. Cis kobong wis. Apik kok dadine ta. Mekar-mekar. Bapak, Iya nak, iya. gak ngono iki sunat tak kriminal, Pak. Ditodong barang ngono. Donga dinonga. Teknologine wis canggih nak. Kon nek cerewet tak bedil. Mboten. Donga dinonga bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Niat insun mata ajiku. Niat insun mata ajiku. Melo. Niat insun mata ajiku. Niat insun mata ajiku. Aji sluman slamet. Aji sluman slamet. Slamet kok sing dislameti. Slamet kok sing dislameti. Kali sok ing sambikala, kalane sing dislameti. Kali sing sambikala, polone sing dislameti. Udah cepet-cepet Pak, lali aku. Mas, gendinge gancaran. Tak bilang. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hitung nggih. Nggih. Siji. Nggih. Ayo, siji.